disambung sejak waktu kula kali sampean duwe kewajiban menjaga kali wawar. Nek ana wong nyabrang sing ora semestine kudu dibalekaken. Kawetan beneran tap-rantap barisan pirang-pirang coba dipethuke kae wong disapa kae. Thank you.
kaca manik senjata ning alam dunya tinggal kacopo iki. Rantap-rantap nunggang jaran nggawa tumbak nyerangap kaya jati ngarang mancine ketigo. Ngaku wong ndi sandangane patengkel biar ngliwati kali Wawar. Ayo ngaku sapa? Ayo ngaku sapa? Ngliwati kali Wawar nek sing mburi ora panglingkahe bengseng ka sing mburi. Anu apa-apa ora kadomono bengseng. Koe bengseng. Lah bedane apa maling karo bengseng, jajal? Lah nek koe maling ya nyolong, bengseng ya nyolong ning beda. Bedane angger maling sing disolong amale wong sing ora eling. Pamane nyolong wedhus, nyolong sapi, kowe maling. Lah nek bengseng? Bengseng kuwi ya nyolong-nyolong apa gedhang mentah, apa budin, apa lombok nang sawah, apa pitik. Ning padha bae nyolong. Ya beda, beda. Anu ora ditunggu. Aja ke takon kowe ngaku dhisik. Wong di jenengmu sapa kok sangar-sangar kabeh ana pinggiring kali Wawar. Nek kowe takon karo aku. Aku Benggol Singopati aku. Kowe Singopati. Iya. Sing mburi. Aku gegedhog telatah rawa karo nambangan. Jenengku Jaya Lurik aku. Kowe sapa? Kowe sapa? Putra Mataram Atmajane Kanjeng Rama Amangkurat. Aku Pangeran Puger. Po, kowe Pangeran Puger. Ya dasar nyoto. Wah, anak sultan iki anak sultan. Sing mburu ora panglingkae jiweng. Ya kan mbiyen jiweng. Ukur beda kelambine. Nek milu wong agung jayang rana kelambine ora kaya kiye. Ini anggar kaya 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 jenisnya anu wis milu nang ada yang mentaram. Tak ngomongi harap menyang di. Aku harap menyang ambal. Perlu nih nggulai enti Brandal Gomo Wijoyo sing wani ngrubuke kadipaten, sing wani ngerusak ngambal. Aku sing bakal nyekel nek kena tak elek agak tak dandani. Weh kurang ajar. Lah kok gemambleng gampang temen, gampang temen. Aku tunggale Kakang Gowijaya tunggale Jonggala. Panjen bupati ngambal celila-celili celar-celer. Kae tetep dilati londo, kae antreke kompeni. Minggir. Aja melu-melu kowe. Entuk bacut ora entuk ya bacut. Ngati-ati den ketane mandan medeni pun. Anting-antinge ketone. Aja ganggu ora peduli. Ora kok semengke aduh ya untali dadung dadi bandan. Thank you.
sawijayeng pati kati manek ratane ngandulu mangkono tumenggung Singopati ngembat pedang sak tebah gedene dan timbangi marang Pangeran Puger nyandak lewang murup kaya geni pinter ngindani melumpat mencolot kanan kering maju mundur dadi tontonan wong pirang-pirang kaya jago tarung ana geberan silih ungkeh genti kalide noyah nayo Baskara titi mongso trampil trengkiras Pangeran Puger wis kuyana perang sanduring tumbak prayek ning kewuh ngancap pedhang ngenangi dadane Singopati biak pecah balunge sigar sirah margolayu Iman wong nambangan wong rawa sapa ganggu gawe Pangeran Puger mungsuhmu Singopati nganti mati ah wong cilik ora dosa ora luput pangeran anak sultan utang pati nyaur pati cokot gandamu sepisan pokoke balik tumpang sida balik pit montorek siki pokoke ngono wani karo ndarane Pangeran Puger yakin daraku durung nyong ndarane menang perang karo kowe sapa ngerti nyong bisa kalah hah ukur kali kontrolek sing urung ketok nang endi oi ndi tunggale lae kancaku mati Singopati aduh korban batang pating gelimpang aku temandang durung karwan aku kalah aku bisa ngilang tutupan godhong ora konangan ketetesan banyu ajiku wulut putih ora kelakon ngerti ning ora ana sing lapor kakang Gomawijaya wong mentaram teko kakang Thank you.
pepundenku Wijaya, Gama Wijaya kemulih ning desa Plempukan Kembaran. Kok kowe nembang-nembang kene ngopo to, Ngger? Gama Wijaya, Bibi, iya Bibi. Nggonku bali ana pedhokan ana desaku kelingan nek kowe iki wong tuaku nadyan Bibi ning ganti ning Biyung. Iya, Biyungku wis mati. Bapakku wis mati, anane pepundenku mingkari panjenengan Biyung Bibi. Iya, Ngger. Kowe ora tanggep keponane, tanggep anakku dhewe. Aku seneng kowe milu bungah, kowe mulya aku ya milu ngrasake. Ngono ya, Ngger. Iya. Ning sing tak gumunke, pirang-pirang sasi kok kowe beda banget. Bedane piye? Kowe nek mulih seminggu sepisan nggawa emas segegem, mulih nggawa duit dinar, mulih nggawa sandangan sing apik-apik, sing selawase biyungmu ora tau weruh, bibimu ora tau ngerti. Njok kowe ngasil apa, kowe nyambut gawe apa to, Gomo. Nek kowe bakul, njok kowe dodol apa likulak neng ndi? Nek kowe ngaku wong tani, aku ora tau menangi kowe mlebung sawah nyekel pacul ngeret sapi. Pegaweanmu apa to, Ngger? Bibi ora usah takon pegaweanku, sing penting mulya kowe seneng. Mas duit sandangan sing tak aturke Bibi. Aku njaluk tulung disebarno karo tangga teparo wong desa Kembaran. Wong Bercong, wong Gunaman, wong Entrak Jayan sing padha mbutuhke. Nek ana wong lara sing ora duwe tamba, ana bocah yatim piatu, fakir miskin kuwi kek ana. Banda kuntek ora apa-apa. Ning nggo tetulung, Entek aku golek meneh. Itu Bil. Kok ya ngono to jiwamu to, Ngger Gama Wijaya, apik temen. Mongko elingku ke ora tau ngaji nggone Pak Kiai. Sembayang ya ora tau. Kok jiwamu luhur temen to, Ngger? Ya, wale-wale apa, Bibi? Aku entes ngerampok, aku entes njarah, aku entes nggarong. Itu Bil. Kowe iki dadi rampok to, Ngger? Ya. Kowe njarah tae wong. Ya. Piye to, Ngger? Kowe ponakanku sing tak kudang-kudang bocah gagah, bocah bergas, kok malah kowe dadi benggoleng maling. Kowe dadi benggoleng garong ki piye to, Ngger? Mbok aja dadi garong, aja dadi maling. Tepak ngawak nek kowe kelangan piye. Thank you.
Aduh pepundenku Gomawijaya kowe mulih ning desa Plempukan Kembaran. Kok kowe nembang-nembang kene ngopo to, Ngger? Gomawijaya, Bibi. Iya, Bibi. Nggonku bali ana padha kuwanana desaku kelingan anak kowe iki wong tuaku nadyan Bibi ning ganti ning Biyung. Iya, Biyungku wis mati. Bapakku wis mati, anaknya pepundenku mengkari penjenengan Biyung Bibi. Iya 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 Ngger, kowe ora tanggep keponane, tanggep anakku dhewe. Aku seneng kowe milu bungah, kowe mulya aku ya milu ngrasake, ngono ya Ngger. Iya. Ning sing tak gumunke, pirang-pirang sasi kok kowe beda, beda banget. Bedane piye? Kowe nek mulih seminggu sepisan nggawa emas segegem, mulih nggawa duit dinar, mulih nggawa sandangan sing apik-apik, sing selawase biyungmu ora tau weruh, bibimu ora tau ngerti. Yo kowe ngasil apa, kowe nyambut gawe apa to, Gomo? Gomo. Nek kowe bakul, yo kowe dodol apa likulak ning ndi? Nek kowe ngaku wong tani, aku ora tau menangi kowe mlebung sawah nyekel pacul ngeret sapi. Pegawaianmu apa to, Ngger? Bibi ora usah takon pegawaianku, sing penting mulya kowe seneng. Mas duit sandangan sing tak aturke Bibi. Aku njaluk tulung disebarno karo tangga teparo wong desa Kembaran. Wong Bercong, wong Gunaman, wong Entrak Jayan sing padha mbutuhke. Nek ana wong loro sing ora duwe tamba, ana bocah yatim piatu, fakir miskin, kuwi kek ana bandha kuntek ora apa-apa. Ning nggo tetulung, entek aku golek meneh. Itu Bil. Kok ya ngono to jiwamu to, Ngger Gomawijaya, apik temen, apik temen. Mongko elingku ke ora tau ngaji nggone Pak Kiai. Sembayang ya ora tau. Kok jiwamu luhur temen to, Ngger? Yo, wale-wale apa, Bibi? Mm-mm. Aku entes ngerampok, aku entes njarah, aku entes nggarong. Itu Bil. Kowe iki dadi rampok to, Ngger? Yo. Kowe njarah ta wong? Yo. Piye to, Ngger? Kowe ponakanku sing tak kudang-kudang bocah gagah, bocah bergas, kok malah kowe dadi benggoleng maling? Kowe dadi benggoleng garong ki piye to, Ngger? Mbok aja, aja dadi garong, aja dadi maling. Tepak ngawak, nek kowe kelangan piye? Duwe bondo direbut wong piye? Lereno ya, Ngger, lereno le sentu mindak ngono. Aja kuwatir, Biyung. Aku ngerampok bondo sing tak rampok tak wong sugih-sugih, tak Demang, tak Wedono, tak Bupati. Sing pro karo Wondo, pro karo Ratu Mataram. Dasar aku dadi benggol sing ngayomi Bupati Kebumen, sing ngayomi Bupati Kutorjo, sing ngayomi Bupati Sigaluh.
aku ora baen-baen, aku warok maling ning kancaku Bupati. Bupati kuwi bibi, kuwi bibi. Oh iya ya, Ger. Nek kena tak kandhani dinene ora ya mangsa bodho. Ning kowe sing ati-ati. Ning aku weling karo bibi. Ya. Awit pati uripe Gawijaya gemantung karo bibi. Aku mati saka bibi ora saka bibi. Sing ngerti wadawati wadananku. Iya ya, Ger. Saben dina wetonmu ora ketenganggo lenga Jawa aku masang sentir, masang delupak ana kamar tengah. Lan jenang abang jenang putih. Iya. Janji lengane isih eneng. Janji diane isih murup. Kowe ora kenang mati, Ger, ora kenang mati. Ning ya kuwi ana wadine. Apa? Kowe ora kena mangan masakan sing kedaden saka beras ketan ireng. Nek kowe mangan panganan saka beras ketan ireng, sentil lenga Jawa dilupake nganti sidem, kowe bakal cilaka, Ger, bakal cilaka. Pomo senyoring gegono baratanono windu wiyap pelayune Jaya Lurik. Kakang, kakang Gawijaya ketiwasan, kakang. Jaya Lurik saka Ngrawa. Kowe mlayu karo nangis karo bengok-bengok gembur-gembur. Ora ana kancane balamu ndi, rombongane ndi? Aduh, ketiwasan, Kakang. Aku ketiwasan. Sih. Kowe kok ngomong cilaka ketiwasan? Apa le mung garong kowe konangan? Apa le mung rampok kowe konangan sing duwe? Nek konangan sing duwe jenenge sapa? Wong ndi? Aja kowe mengku Gawijaya sing saguh depan. Tak plathoke ndas. Tak paten. Aja nggih raja wis biyung meneng, biyung meneng. Ora ngono, Kakang. Aku Joko Kaliwawar. Bareng karo Singopati andan kabeh. Iya. Dina ganti minggu, minggu ganti mangsa. Rantap-rantap wong nunggang jaran pirang-pirang ana sing nunggang kereta. Iya. Bareng mudhun saka titian, sandangane apik-apik pating glebyar. Kok rampok? Kok todongko sih? Tak takoni putra Mentaram jenenge Pangeran Puger. Loh, anak Sultan Mentaram Pangeran Puger. Jur. Wigatine dikongkon karo wong tuane kon nyirep brandal Gawijaya. Sing gawe retu ana tlatah ngambal. Bupati ini melayu neng Mentaram. Mitur keterangan Bupati ini Aryo Blitar saiki wis dipecat, wis dilereni. Dadi gelem ora gelem kowe kon mandeg, kon mandeg boleh dadi rampok dadi garo, nganti dadi perang. Iya. Jroning perang, Kakang, Singopati mati diancap pedang. Singopati dadi korban. Singopati mati. Iya. Wow. Arca Malik senjata ning alam. Bidu ding jagat. Ora memper banget. Mulus kowe iku Kakang dadi penggalian. Nek ming wong lumrah ora apa-apa. Ning bareng kongkonane Sultan Mentaram. Iki apa kira-kira timbang nggone perang? Rasaku kaya timun mungsuh duren. Tegese.
timune awak dhewe kono durene. Timun ketiban duren temune ajur. Juren ditibane timun ya timune sing remuk, dalane menang ora nemu. Kowe aja ngino, iki Gama Wijaya. Aku wani dadi brandal, wani dadi penggedhe, wani jeneng kentrol. Nek ora wong pinilih ora kelakon. Aduh, kowe wani kakak aku sing sagunan iki. Yo apa ngger njaluk pengestu. Dian lengo Jawa dilupak. Disediakno jenang abang putih, aku tak maju perang. Pomo-pomo biyung aja nganti turu biyung. Aduh ngger. Ya ya ndremi milih kundung ngopi nareng ngono slamet menang menang menang. Aku tansah ndonga diane aja nganti mati, aja nganti mati, aja nganti mati, aja nganti mati. Iya. Njaluk pengestu ya tak dongadongano bisa menang ya ngger. Senjata di dalam bunyi gagat. Iki menungsang nih. Siji bagus loro sandangannya pating geber pating mencorong. Desa ora ono sandangan kaya kowe. Kowe sing jenenge Pangeran Puger. Ora tedeng aling-aling aku Pangeran Puger. Kowe sapa rambuté gondrong. Brengos jenggot bewok takon karo aku saka Plempuan Kembaran. Aku kentol Gama Wijaya. Dadi kowe Gama Wijaya. Yo. Paman, paman Jiweng iki wonge paman. Paman Jiweng. Paman.
lah kok malah terus kelambiku. Paman Jiweng, kok malah ngantuk, mbok tangi, melek, melek, melek. Weh, nggih. Kepripun, Den? Iki sing jenenge kentol Gomo Wijaya. Niki sing jenenge kon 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 apa? Kon kepiye? Ora kepiye-kepiye. Ujarku anggere ayah katen kawane diliyut mawon nang mripat marai ngantuk. Awake anyes greges petenge ngintir-intir ngelih. Mbok yo rada prihatin saiki wis jam pira? Pun jam 3. Jam 3. Nggih, sedhela meneh. Pungtone suwe banget pun. Gomo Wijaya apa? Eman-eman kowe gagah. Kowe bocah nom tur duwe kasekten ingkang linuwih. Tinimbang dadi brandel, kowe dadi rampok dadi garong. Nek gelem kowe mandhega semene anggonmu ngrampok garong. Karmu tak timbali ngadhep nang mentaram kowe mengko didadekke prajurit. Kowe dadi senopati kang pinilih awete wong sekti. Ayo kowe tak dadekke prajurit. Kaya kowe timbangane kowe dadi rampok dadi garong, kowe dadi prajurit bae jajal. Siki magang polisi secaba. Pira paling ora 100 juta. Isih dites. Ki ora mawi dites, ora nganggo suap-suapan. Ngertine kowe mengko oleh beslit dadi prajurit. Ora peduli butuh apa dadi prajurit. Awak katon Mataram gandeng tangan karo wong kompeni, karo wong kulit putih. Gemang besok ora gelem. Malah nek gelem rakane kowe mundur. Endi bapakmu? Endi kompeni Londo? Sing arep njajah wong Jawa. Sing arep ngrusak bangsaku. Sing arep nesep bondo donya tanah Jawa. Aja umbar-umbaran wicaramu. Arep apa? Nek ora gelem tak rembug alus apa kelakon tak taleni, tak rangket. Piye? War bondo aku. Aku ngerangket aku sasat besok jaring angin gue. Gedimu cilik, dhuwurmu cendhek. Dalane menang orang nono. Nanging giri lusi calmotan kena kesabutimu. Tanding karo aku tangkep jojo kantar bau. Leno pangendamu remet dadi banyu. Ndak tandangi geridamu. Yeah.
Melayu ke pangeran buker aku jajal karo wong ambal dianggep wong desa kalah karo wong kutho. Hei sabutimu nadan gue setik digdaya aku ora bakal ngaji ora bakal mergo ora apa-apa cedhak para kene penthung godo tamak lo gatamu. Ting penang gejemeter kaya gelap ngampar prayet ning gewu pangeran puger ngikal godo kaya kitiran katameken barisan waja remuk remeng barisan waja nyampiak dodo dawah nanging meksa bangga. Siji atase kowe berandal kok seki temen berandal kok digdaya temen kepripun den ora kena digegabah ayo ngangkat gaman apa pusaka mentaram trajang pedang tugel gulumu. Pangeran Buger nyandak pedang kata maken tansah dipunendani noyah nayuh titimongso kesandung watu Gomawijaya
kedenan cepedang dawahkan toko semaput siroh margolayu. Kuting pamuk Derbabah depani lemah surak mboto rubuh prajurit mentarap alok Gomawijaya mati Brandale mati Gomawijaya mati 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 nanging cinari to bawane Gomawijaya dipun ayomi ingkang bibi dermimil wonong madaning sentrong tengah lengok kelentik nganggo dupak jenang abang jenang putih wenang loro ora wenang pati gregah waluya wow arca manik senjatan ngalam pritiya gede. Buger, buger aku durung mati aku isih urip. Wis mati kok bisa janji petah mateni kowe. Mesake temen lah kok tanding karo Gomawijaya bisa matur meneh matur Brandal Gomawijaya amper nggodho dasmu. Danurjo kula ngger angger Pangeran Puger Gomawijaya setitik daya kula ancap pedhang pejah
Waluya mati urip malih. Kula gregeten. Semerpian panjenengan kewirangan kula ngamper godo. Kula trajang godo malah gadane remuk. Kula penthung gale asem ngajur. Piye paman? Paman jiwek. Lha nggih, mau gole menang nggih entek malih pokoke. Karena nengger menang sithik ora mundur nggih kaya niki. Sing tak gumunake wis mati kok bisa urip meneh. Lho nganute senom. Angger te senom nggih kaya niku. Mati sedili terus kruget-kruget urip malih. Ning angger pun tuwa, umur swidak 70. Lha mung diotek-otek mun mboten tangi. Urip sepisan pun kelalen mboten subuhan. Sing urip apane? Alah nggih mriku angger sampeyan sepuh. Keparingipun menika wandinipun Serap Surya wis ngancik bar maghrib. Nggih pun bubar maghrib niki. Lha kepripun mangane pun peteng kaya niki saking ngambal niki pun mlayu ngalor. Arahe ngalor saka ngambal. Nggih. Iki ana alas ning kok peteng banget. Wandine bubar maghrib. Sapa sing ngobong menyan paman? Nun, sing ngobong menyan sapa? Ngobong menyan nggih paling ngamperen wiyaga udut rokok menyan ngamperen iki. Ning ora ana sing kemebul. Nek sing ngantuk wonten. Jadi ku napa? Nek sing kemebul kene ya ngempuruk, kene ya iya. Ning kok aku mampu obongan menyan paman. Mampet obongan menyan? Iya. Nek kowe piye, Jiweng? Nek kula anu mambu sega goreng. Kowe sing dipikir badogan. Lho sing penting niku. Lho tahu. Tahu kepiye? Lah wingi teng Balo sih. Ngopo? Lho wong tekak arep labuh urung kon medang. Urung kon mam. Lah nek daleng ora apa-apa. Lah piye gane sih? Ya sak bajute. Dek kula taken. Niki ken kerapahan apa mboten? Terus panitiane anu mengko golek kerapahan bengi bareng karo panitia sing gawe golek pesta. Terus nggih terus labu bruk ora wedang ora pacitan ora mangan. Bareng bengi. Bareng bengi mboten uman. Ora uman. Nggih. Talah pating klikik tenge. Nggih niku ora ilang-ilang bahasane esuk. Esuk, Mam. Mboten. Nggih puasa. Niki wong obong menyan. Iki dinane apa paman? Niki nek mboten keliru malam Selasa Kliwon. Malam Sasra Kliwon. Nggih. Lah takon dinten kepripun sih? Biasane wong desa kuwi Selasa Kliwon, Jumat Kliwon pada kutuk ngobong menyan. Seksenono paman, paman patelan kowe kaki jiwek. Gandeng iki dina Sasra Kliwon aku mampu obongan menyan. Besok nek ana janeng jaman iki tak jenengi desa Desa Kliwonan. Oh, diparingi nami Desa Kliwonan. Iya. Lor ngambal. Iya, nggih, tak eling-eling mawon. Dicatet, Jiweng. Nggih, dicatet wong kanu sejarah. Ayo padha dibacutake nggone padha semingkir. Amun nganti konangan Jiweng kabeh punggawa padha mlayu. Ndak dioyak karo Gama Wijaya. Nggih, nggih, padha mlajat. Ketone ora pati aman. Arep nguyuh metu ngendi iki dalane iki ya. Ora ngati-ati mbokne kepleset. Jinarita Pangeran Puger mlayu mengetan. Manjene repet saya ndalu, saya ndalu. Dawuh dateng para prajurit. Paman Jiweng ayo ngaso dhisik padha lerem. Besok yen wis tuntas keringete medhak srengenge dibacutake nggone mlayu. Oh ngaso kriyen? Iya. Wis, wis apa padha padu ya? Aja padha gelut wis. Rebutan panganan apa rebutan dhuwit? Sabar. Ora. Sing bener aku. Aku ora wedi. Wis,
mengko dhisik ana perkara dirembuk ana dhuwit didum. Apa paman? Nika prajurit malah gelut dewek. Prajurit? Nggih prajurit mentara pada gelut. Ndak takon kok padha kerengan. Kowe sebabe apa? Nuwun sewu Raden Puger. Gen kula kerengan. Kula pikir-pikir niki nderek mentaram jane kleru. Sing bener iku Gama Wijaya. Awit Gama Wijaya sengit karo Londo, sengit karo company. Kula milih Gama Wijaya sing bener Gama Wijaya. Iya. Lah nek mboten sing bener Ratu Mentaram. Wong Jawa kebawah karo ratu. Perintah ratu kudu dituruti. Sing bener Ratu Mentaram. Gama Wijaya. Bener aku. Bener aku. Bener aku. Bener aku. Mengko dhisik. Aja padha rebutan bener. Tak laras. Sing wetan ya bener, sing kulon ya bener. Mula besone ana rejaning jaman iki tak jengit iso bener kulon lan bener wetan. Bener kulon kalih bener wetan. Iya. Bener kabeh. Nggih, pun derek mawon. Kepripun iki mun mandan subuhan? Pun meh subuh. Mbah cepate mlaku. Nggih, mangga kula dhatekaken. Saya mengetan Pangeran Puger. Pelayune awit wedi kelayan Gama Wijaya. Sing dadi cucu mlaku kesasar. Kesasar padha panteng-pantengan. Eh, dalane dudu kuwi. Dalane iki dudu dalane sing ngene iki ngetan. Dalane iki dudu kowe keblinger. Sing keblinger kowe. Kowe sing keblinger. Aku sing bener. Kowe keblinger. Kowe keblinger. Kowe keblinger. Mengko dhisik aja padu. Ora susah padha padudon. Kabeh bener kabeh. Sing siji ya keblinger, sing ngarep ya keblinger. Nek ana rejaning jaman tak jenenge desa Blengor Kulon lan Blengor Wetan. Dicatet paman. Nggih, tak catete maning, Des. Ngurek-urekane pirang-pirang tekan ngendi iki mengko calone. Derek mawon. Iya, paman. Saya mengalir playune. Ngliwati Tegal, ngliwati sawah. Ana wong jereng pari. Parine becik. Kumpulane wong tani padha rukun-rukun padha guyub-guyub. Iki kok ana wong jereng pari ngadangi dalan nganti ora kena kanggo liwat. Nggih, Den. Lah kepripun? Atase sawah kok tandurane subur banget ijo royo-royo. Nggih, nek ana rejaning jaman iki tak jenenge desa Sidaluhur. Sidaluhur ngriki lar bener. Iya. Ndarek mawon. Angger kaya kiye ya wiyagane gampang goleng ngantuk. Ngono wong ka sejarah. Sing ngantuk-ngantuk sing turu-turu. Menyong sing akeh duwite dhewek men. Teka denyong kuasa mbagi. Apa? Mboten apa-apa. Kesanen darane kepripun? Ayo dipacet. Mangga, Den. Kepripun, Den? Mesake para prajurit padha kesel. Ngaso dhisik, paman. Oh, nggih, derek mawon.
goleke banyu mesake sing padha ngelak. Toya? Iya. Dong teng riki si luru banyu teng pundi? Nek niku ler lha wonten kali. Sing kena diombe. Kena diombe nggih aku wae. Boten aku nggih wedang sing umep. Ush. Lho kiye jeneng mancur-mancur temen kiye, bedes. Banyune bening temen iki. Kinclong-kinclong kimplah-kimplah. Apa niki wonten sumur ning banyune mubal-mubal saking beninge? Ana sumur banyune bening. Nggih. Mboten umum banyune saking apike. Teng pinggir kidul. Iya. Nek ngono kebeneran gandeng aku golek banyu. Banyu sing nyumber. Monggo banyune bening kena kanggo panguripan sejatining lelakon. Nek ana rejaning jaman tak jenengi desa Sumber Jati. Oh, diparingi nami dusun Sumber Jati. Iya, nggih, nderek mawon. Nggih, melampah malih. Ayo paman, nggih. Ajeng teng pundi, Den? Ngriki mawon ampun lunga. Ngriki mawon. Apa? Ngriki mawon kan kesasar sampean. Kok ya ilang. Kepripun, Den? Iki ana kayu gedhe. Nanging akeh wong sing padha kekutuk. Pasang sajen ana kene, paman. Kayu apa? Niki kayu ning nang mboten kalah namine kayu bendro. Kayu bendro. Nggih. Rejane jaman iki tak jenengi bendro. Oh, mriki bendro. Iya. Kae kok ana lemah dhuwur. Nun, ana lemah ning kok dhuwur banget. Sa cedake kayu bendro sisih lor wetan prapase. Lah kepripun? Nek ana rejaning jaman tak jenengi desa Siti Bentar. Oh, niki pun tekan Siti Bentar. Iya, nggih, derek mawon. Kesane dere. Ayo bali marang Mataram. Kosmanten Pangeran Puger lan Patih Danurja sumawon ingkang paman Pangeran Murdane ngarep Asoryudane mungsuh lan Brandal Gama Wijaya sedalan-dalan paring tenger paring jeneng minangka pepeling anak putu besuk tembe mburine mangsuli wus ingkang kapengger ingkang wonten Keraton Mataram. Lenggahipun Sang Prabu Sultan Amangkurat lenggah wonten setinggil.
bedamen sarembuk lan bolo kompeni mister kaliges patut winengku ing swasana candrane. Jenderal para pangageng bangsa Walanda saking tlatah Magelang kepara caket ingkang minangka penggedhining bala kompeni arane Mayor Magelis Residen Kedu jenenge Residen Wal Toto Lenggah sak pejagong durung nganti rampung durung nganti tutup mung tansah golek benere dhewe golek untunge dhewe bala Walanda pinemune tak dukumba wong Jawa karo wong Jawa ratu karo ratu wong pinter lan wong pinter dipasang rente mas bisa njajah tanah Jawa sakukuban. Thank you.
saketer dikidung aket kidung lerwewu sing wini pancoko peto ing ayam bono mengkutuk mengkomester Kaligis Tuan Kaligis ingkang dipercaya panjenengan dadi sesepuhing Bala Company sing gedhe ngamparamu kabeh aku durung bisa tapa asma durung bisa tanda tangan awit yen taro saka ya isih kabotan upamane timbangan nek ditraju Abot Company sing rekoso wong Jawa sing kepenak bangsa Londo sing rekoso aku sapunggawaku mister sing gedhe pangapuramu. Jangan salah paham saya tidak akan mempersulit perundingan dan tidak akan mempersulit pertemuan saya dengan Tuan Raja. Bagi saya, orang Belanda di Jawa, di Mataram ini adalah saudara tua. Saudara tua, Anda yang muda, saya yang tua. Saya jauh dari rantau, dari Netherlands kesini tidak mencari musuh, tapi saya mencari teman. Saya mencari saudara, mencari teman. Untuk itu saya mohon direlakan, saya mohon diizinkan. Satu, setiap bulan hasil bumi Mataram yang berbentuk lada, yang berbentuk cengkeh atau rempah-rempah, saya minta akan saya bawa ke Netherlands. Bagi orang-orang Belanda, orang Company, rempah-rempah itu besar nilainya dibanding dengan orang Mataram. Yang kedua kali, untuk tanggung jawab supaya balan, saya minta rempah-rempah, tapi saya sanggup menjaga keselamatan bangsa Mataram, sanggup menyelamatkan keutuhan negara Mataram. Siapa yang menjadi pengacau, saya tumpas. Saya datang ke sini dengan ajudan saya, Mr. Blower. Ya Tuan, jangan khawatir, saya yang ikut bertanggung jawab. Saya ajudan dari Mr. Kaligis, saya Mr. Dower. Saya yang akan bertanggung jawab. Blower kok Dower? Iya. Bagaimanapun juga, orang Company akan menjaga Mataram, menjaga Nusantara dan tanah Jawa seluruh, baik yang di perairan, di laut, di angkasa maupun di daratan. Tuan tinggal tanda tangan. Tinggal tanda tangan. Oh, kuku sing tupo kumelun ngening kentiasa ngapake kawengku segung cacahan. Oh, nanging sanget angiki bisa ngersi sangersi kene ko putra. Totor ngasa pejagung Bali nih Pangeran Puger.
putraku puger kundur bareng-bareng karo paman murdane ngrat nggih Jabagus padha kanthi raharjo ngadhep ngesanipun bapak inggih Kanjeng Rama kaluhuran ingkang putra kula ngaturaken sembah pangabekti iya iya banget panrimaku paman paman murdane nggih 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 wilujeng wilujeng kula momong putu kula momong kang wayah pun puger sinuwun nggih nggih kepiye ngger selak nata penggalipun bapa ora sronta bakal krungu kabar lan wartane mentah apa mateng matur dados moga kuningan sarengkalan para prajurit Madyabala miwah paman Patih Danurja iya kula wiwit saking Palbapang mengilen serandaan brosot iya ngantos dumugi Jati Malang iya ngawu-awu kula liwati pepuntenipun saringan cek woten lepen Wawar Kali Wawar inggih ingkang kondangipun inggih Kali Rawa oh iya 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 ana Kali Wawar mboten saged nyabrang awit dipun tenggo tiyang kathah mongko tiyangipun sangar-sangar ingkang mandhegani namanipun Singopati lan Jaya Lurik Singopati karo Jaya Lurik inggih kiyambaipun punggawanipun Benggol Gama Wijaya oh punggawane mungsuh mekaten kula ngetaken mboten purun temah dados pasulayan nanging sinuwun nyawisi prisa Singopati pejah Singopati mati sing mateni sapa inggih kula piyambak putraku ngger putraku puger kena tak anggap dadi jago kena tak golo-golo besok ngenteni kelenggane bapam kowe bisa mateni Benggol Singopati kae wong linuwih wong pinunjul inggih sak bajute kula mlajar ngilen anu kalian paman Jiweng ingkang ngertos merginipun iya ngancik wonten telatah ngambal tekan ngambal inggih piye bilanggih kalian tetungguling warok inggih menika Gama Wijaya wis bisa ketemu mekaten kula reripih mandhega dadi garong mandhega dadi brandal ku tak dadeke perjurit eman kepinteran kasekten mutur senom apa gelem Gama Wijaya kiyambakipun malah mocal dateng kula ngelek-elek dateng panjenengan nek nggone dadi ratu pidak jempol kalian bangsa kumpeni mboten badhe ndeku dateng tiyang londo malah dipun wadani yen Rama menika dadi sultan dadi ratu wong Jawa ning wong Jawa sing mawa londo londo ning londo ireng aku diunekke londo ireng inggih sing ngarani Gama Wijaya ora patut banget ora memper banget kok tekan semeno nggone ndro karo aku mekaten Rama sabajute dados Bandayuda dadi perang inggih kula trajang pedhang pusaka Gama Wijaya pejah dus getih nek ngono kowe menang kula dereng cekap anggenipun dongeng oh iya iya ya diterusno karang iki isine dongeng inggih yambepun dawah dus getih lah kok ngertos-ngertos dipun usap getih pun sampun mampet tatunipun pulih gesang malih urip meneh ming diusap tatune pulih mekaten belah pancen brandal pengpengan maramba-ramba mekaten danguning dangu pedhang mboten dayane kula dipun perasa dipun kecek ngantos kontal mengkono inggih kula mlajar ngaler kula mlajar ngetan kathah lelampan ingkang aneh lelampan ingkang boten samestinipun kula paring tenger jeneng dusun ngadusun ingkang kula liwati Rama iya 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 wis ora dadi ngopo
yen mengono cetane Gama Wijaya pun ngangken panjenengan Ratu Gusti pepundhenipun nang nek bangsa Londo kesah saking Mataram nek Londo mboten kesah saking Mataram Gama Wijaya mboten badhe manung dadi ngono keparat kuwi jenenge yang terhormat apa Mr. Kaligis kalau begitu saya merasa tersinggung jelas Gama Wijaya itu memungsui orang company memungsui Belanda saya takut kalau Gama Wijaya akan mengancam membunuh orang-orang Belanda ya untuk itu saya mohon Tuan Raja untuk tanda tangan kesanggupan, kecocokan, keamanan Mataram Belanda yang bertanggung jawab. Belanda yang bertanggung jawab sebagai pengaman. Iya, wis. Nek ngono ora kabutan, tak tompo. Keamanan tak pasake karo bangsa Londo, karo wong kulit putih. Nanging gandeng Gama Wijaya ku ora menang mati. Iki njuru kepiye? Baiknya begini. Sekarang Tuan Raja membuat peraturan, membuat undang-undang. Gawe penatan. Iya. Ing sine disebarluasan kepada seluruh masyarakat. Barang siapa bisa memenggal kepalanya Gama Wijaya itu diberi hadiah dijadikan bupati diambal mungkin pancingan itu nanti akan berhasil begitu pendapat saya Tuan Raja mengkono iya ulah apik banget tuan kali kesih apik banget Paman, kula wonten dawuh. Puger wonten dawuh Rama. Jiwa nggih, wonten apa? Nek ngono diwartakno wong sak kraton Mataram. Dina iki aku gawe pernatan. Sing sapa bisa nyowanake ndase Gama Wijaya. Ngethok ndase Gama Wijaya. Calone tak dadake bupati ana ngambal. Bakal diwisuda dadi ratu dadi bupati ana ngambal Bocah bagus sowan inggih Raden kula ingkang sowan ngaturaken pangabekti kula katur ndak tampa kowe padha raja inggih sapa bocah bagus yen dangu kula nami kula Semedi jenengmu Semedi inggih bocah saka ngendi kula saking Purworejo Soko Purworejo inggih. Is. Sapa kowe jenenge? Kula naminipun Semedi. Oh, kowe jenenge Kusmedi.
Semedi. Bocah ngendi? Saking Purworejo. Lah, anake siapa? Anake siapa? Bapak kula naminipun mangun Prawiro. Oh, mangun Prawiro ke Purworejo. Oh iya. Anu brengkelan ya. Sanes. Oh, baledana, baledana ya. Sandi pasar yo. Sanes. Dudu. Sanes. Kusen, mangun Prawiro Purworejo. Oh, wis kelingan yong. Wis kelingan. Wis ngerti pamat. Empun. Mangun Prawiro ke panjer wong Purworejo bapakmu. Iya, ora? Inggih. Iya, bapakmu mangun Prawiro wong Purworejo. Inggih. Lah Purworejo ning ngendi? Takon apa ngerti lah. Anu bingung malam ini bingung sisan. Ora perlu apa. Kula mireng woro-woro. Sinten ing saged mejahi Gama Wijaya badhe dipun wisuda dados bupati. Yen mekaten kula nglebeti Kiri Patemboyo. Aja kowe mangsa dadak wani ya. Ora wani, kowe ora wani. Lung kowe bocah wingi sore. Kowe jebet tamatan. Inggih gadah. Sekolah. Inggih. Wis nyambut gawe. Sampun. Ngarit. Mboten. Macul. Mboten. Lah nyambut gawe apa? Kula nyambut damel wonten kecamatan. Nang kecamatan. Inggih. Lah dadi apa? Kula dados kolektur. Oh, kondektur kok nang kecamatan. Kolektur. Oh, kolektur kuwe sing nek ora salah sing sok godhog wedan. Wong ora ngerti kok dadak ngomong. Kolektur kuwi juru tulis, kolektur kuwi tembung londo tegese juru tulis. Oh iya, juru kotes. Juru tulis. Lah nggih, jebul kowe juru kotes. Nyatang anek. Yep kotes temenan anggar kaya piye. Apa kowe wani? Inggih, namung badhe nderek dawuh nglebeti Patemboyo paman jiweng diawal. Nggih, kulawan. Kowe gak bakal capa ora? Mboten. Yo tak awal nyung sing awal kowe wektu iki. Sampean sapa, Mbah? Wis jembek ketua temen.
sapa le? Lek-lek oleh bibimu apa? Pak gede, Pak gede kaya kaya gede. Wong gemblung, lah cocok anggere kaya kowe. Panjen yang wong gemblung. Sebabe, lah ngomong dewek dimaksudi dewek sih. Nek yang harus diduwiti ya mari gemblunge. Iki wis tekan ngendi? Kiye wis tekan areng benda. Ngulon ngliwati sumber jati. Bener wetan bener kudun. Iya, apal. Lah ya apal yang nyomong ambel kan ora apal. Iya. Benda kuwi ana pasar. Areng lor pasar biyen nggo gawe tobong ketoprak jaman kemat karo kemin. Iya, saiki kemat mati. Kemin mati. Wis pokoke tak patekna kabeh siki. Kok kowe ngerti? Lho ya ngerti aku tau nang tobong biyen kepriyen. Sing isih urip ana sapa? Tobong Kapur. Tobong Kapur. Lagi sing kiye sing nyelentem sih. Anu sing bonak. Sing bonak. Iya jenenge Mbah Marta. Marta, iya Mbah Marta Solo. Iya. Lah kaya kae wong jati jajan. Sing endi? Sing nyuling, sing nyuling. Iya, maning kae sing lendian glugu nganggo kacamata. Pedes. Sing nyiter gawe dewek. Angger bali kanggo tur mampir pasar. Ngencing 2000. Alhamdulillah kumedang. Lagi medang ya terus buka tres. Ngencing. Mboten sah bayar mawon, Pak. Akale ana bae gumun aku pedes. Jaluk tulung paman supaya Gama Wijaya disumbari. Nun, disumbari. Nyongkon sumbar apa? Iya. Mengko nek kowe sumbar wonge teko mrene ya, anggere kon sumbar petaya. Kepriyen? Gelembelang nang piring apa ora kowe? Ora gelembelang nang piring. Pentungan ya pentung. Gelut ya gelut. Shhh. Kok mbalek ke piring? Lah mung kon sumbar. Lah sumbar karo bojone kaya kowe. Nyumbari Gama Wijaya kon mrene. Nah, genahe kaya kowe. Nyule kon basa kaya wong Purworejo ora bisa. Nyung bisane carang kene. Kon wong wetan bandhek. Wong kulon tuli ngomong alang-alang anggar kowe ya olong-olong. Wong kulon ngomong dandang, kowe ya jondong. Anu wong bandhek. Kowe durung ana maning. Apa? Ala ya pirang-pirang. Oi! Oi! Melek apa turu ya? Angger turu yo bareng yo. Endi sing jenenge brandel Gama Wijaya piye? Nyong gawa jago mengene. Jagone pengpengan. Anake Mbah Mangun. Ayo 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 obat keras jambe anggur sari katon. Ayo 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 kuku bima ekstra jos ayo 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 endi sing jenenge Gama Wijaya aja konang petarangan nek maningane metu aja kurang ngrem aja kurang ngendhep ngene wah patut banget tolong nyumbari aku bedes nganti kaget aku kae wong ala sing jenenge seleng jiweng jaleng matamu nek banjen wani aku sing maju iki Yeah.
kowe ngaku dhisik sapa saka ngambal pelempukan kembaran iki Kentro Gomo Wijaya. Ya ki sing jenenge kontrol ya ki. Dadi kowe Gomo Wijaya, kowe sapa? Aranku Semedi. Semedi. Iya, bocah ngendi? Aku saka Purworejo. Nek iya Purworejo ning nyong saka Karja. Kancaku saka Praketa. Lek ngomong kok ora genah. Lung caran dewek-dewek. Angger cara Purworejo kidul dudu Mbak Kurja. Ini godene tak iroi, tokmu karo toku ngono. Engko ditokno. Angger cara kana. Angger cara ngono ya ora angger cara Purworejo ning lor Petoro. Lah kepriwe hari? Sirak ora tekan-tekan ngene. Karepe kepriwe hari? Kok pinter temen. Lho nyong kancane Dawud kepriwen? Arep opo kowe? Nglebone kiri patem boyok manut tak ketok gulung. Manut kowe tak patani kanggo pengewane wan ngreget-ngregeti jagat. Oh, kurang ajar. Kemendung kaya wong agung kemaki kaya wong sekti. Kowe bayi wingi sore, Kowe bayi wingi sore. Lah kepateni aku. Ngelmumu apa? Dongamu apa? Kiaimu ngendi? Nek ditutup camintane mung sok karo bali. Ayo bali. Kowe kudu bali. Ah, ya mengko rugi dibayar kon bali. Ditunggu lu serampunge. Aku gelem bali nek nyangking ndasmu gampar ndasmu sok rumah. Ah. Wajo bendi besi godo ginodo bantering panggoto kuating penanggih cumeter kuyo gelak ngampar prajit nenggewo garong Gomo Wijaya wos kaya kepanjengan belis kaya kelebon setan ngikal godo kaya ketiran kata makan gadani Raden Semedi ajur ajuring godo nyambia dodo dalah semapu
Jiweng nun, aku kalah. Lengke, gawane napa disilakan dobet? Gue pokok maning. Tamber godora pasah malah gadaku tugel. Aku digebuk, aku diajar karo Gomo Wijoyo. Lah terus? Aku arep bali. Wangsul? Iya, arep bali ya musen yo sampean. Ya arep mirang-mirang nek sampean. Wis mlebone sayembara kok. Hurung menang arep bali. Lah satria apa sampean kaya kowe? Jajal. Gole ngomong sampean bakul kotis. Lah jeneng ora, jeneng ora. Apa ora ngerti kula kepala preman. Heh. Jajal. Sidangna sampean bali. Apa kiye? Aja paman. Aku wedi. Wedi karo piye? Iya, nyong piye? Gandeng aku kalah. Kowe nganti kalah bali konangan karo wong Mentarang. Kowe dibebek dhewek. Dibebek dhewek. Dipentung dhewek malah kowe mati, cilaka mati ning kodhok. Nek ngono, aku njur kepiye? Aku perang kalah nek konangan wong Mentarang aku dipateni. Iya. Api ini kita ngomongi gugunyong pora. Iya. Api ke gandeng ke perang kalah. Bali konangan karo pemerintah di pentung. Siki nek cara nyong neng. Cara nyong siki api ke luwe becek ke priye. Lah yo ke priye. Nek ke priye si yo. Lah. Bingung. Ke prepon Mbak Martha. Angel pun ketone. Kepiye? Ya, keprepun. Anu be minggat be payuk. Minggat kepiye? Nang patok gawe mulia. Ngenger. Nganana juragan sugih. Sing wadon juragan, sing lanang kaji. Ngenger nang kana bae. Aku moh mengko merdeka nangan. Lah api ke? Aku tak golek kiai. Golek kiai. Golek kiai sing go ngapa? Apa kondongane wong mati? Wong ayane turu kiai. Kowe gelem melu ya syukur ora-ora apa-apa aku arep lunga. Kowe tak tinggal mongso but. Nyong milu montore. Hey. Ah
dhuwure Sang Maha Yakti sawu sing semedi. Monggo ing percabaan dangu tenyaning ali aning ali wiciling sesangka Nangger Handoko Handoko. Nuwun wonten dawuh pangandika Kanjeng Rama. Nimbaling ing putra kula pun Handoko. Gandheng iki manggon ana desa. Kowe kudu urip cara desa. Apa bapakmu dituwake ana desa Jeruk Agung kene. Ning aku njaluk kowe aja kemlungkung dumeh anake wong tuwa, anake wong gedhe, anake wong sugih. Ono tetembungan jaman biyen tunggak jarak merata tunggak jati podo mati. Maksudipun menapa? Tunggak jarak merata anak ewong gede, anak lurah, anak biayi, anak ewong bondo. Ning gandeng ora bisa ngubengake kepinteran, ora iso njogo jeneng, wegasan tunggak jati podo mati ora iso dukul. Ketungkul pamer sugiye, pamer wong tuane. Tunggak jarak merata anake wong desa, wong tani, tukang buruh, tukang batu, tukang ojek. Ning gandeng temen tekun le sekolah, temen le ngaji, tekan gegayuane. Nyambut gawe ditompo ditesnani karo pendhuwurane. Tunggake jarak merata, tunggake jati mati. Lho lingge ora meng anak lurah, anak guru, anak dalang padha wae. Kurang tirakate, pintere duwe. Ning kurang tirakat, kabeh kuwi lambarane kudu batin, lambarane batin. Ana kala mangsane bodho ning payu, bodho ning ketrima. Pinter ning ora ditanggap sebab kurang tirakate. Oh, pekaten. Iya. Mula kuwi dieling-eling kuwi biwulang pitutur. Inggih, lorone katresnan. Katresnan kuwi ana katresnan suci, ana katresnan jati. Katresnan suci, biyung karo anak kuwi suci. Meteng digembol ning weteng. Laire bayi biyung totoane nyawa ngetoke getih. Ya ora. Inggih. Dadi bayi diparingi banyu susu dibopong biyung agen mam bocahe pipis jangan bening bapake agek dar anake bumbu pecel kuwi nek gudangane wong tuwa mulane anak aja nganti wani karo biyung nek nganti anak wani karo biyung tak tontone kaya ngopo tak tontone luwe-luwe disepatani karo biyung uripmu bakal ketulo-tulo kowe bakal ciloko. Rama nggih matur sendika Rama. Iya. Tresno suci biyung karo anak gambare kaya mripat kalau jempol sikil. Mripate biyung jempole anak nek jempole kesandung mripate metu mili banyune. Nuh nggih. Ning nek mripate kecolok, jempole ora apa-apa. Ya ora. Bae lah, Rama pinter yen mekaten. Pengalamane wong tuwa tak tularke karo kowe, lho. Ning welingku, nek wis bisa ngerti, bisa dadi aja diri. Nuh nggih. Sinawa temen. Nek utang gelisa nggone nyaur. Nek mutangake aja nagih. Kuwi piwulang sing becik. Bondo kuwi nek isih disimpen rae dhewe. Ning nek digawe wong liya diutang, tembunge utang. Ning digawa wong liya kuwi dudu bandamu.
dudu bandam dadi sing ikhlas men ora dadi ganjelan. Nek ora ngono kelangan bondo malah tambah mungsuwe, tambah mungsuwe. Nggih, matur sedika Rama. Iya. Iki malam Selasa Kliwon. Maksudipun dina piturang kaplimo ki ana tegese. Senin Selasa Legi Pahing Pon. Sedaya dinten menika sae. Nek ora ana dinape temtenipun Gusti mboten damel dinten. Sik, kowe anak aja pulang karo bapak. Nadyan apik ning ana sing luwih apik dina piturang kaplimo. Contone menapa dina Jumat. Tumrap wong Islam golek apik. Buktinipun kena ngopo tindak masjid jamaah kok dina Jumat. Kok ora setuan. Kok ora Selasaan. Ya ora. Dianggep dina sing keramat kuwi dina Jumat. Wong Kristen kebaktian ning gereja kok dina Minggu. Kok ora Kamisan, ning kok Mingguan. Nggo ning gereja. Mulane ana dina sing luwih apik. Selasa Kliwon kuwi dina apik. Nek ana wong duwe gawe, mantu duwe gawe, Selasa Kliwon kuwi pinter milih dina. Wong sing pinunjul. Oh, tansah marep pamoring suksmo. Oh, sinuksmo ya winah ya ing ngasepi. Calon gasa pejagung wonten jero kagung telatah klirong. Telatah klirong. Pratane kolektur semedi. Ana dayo cah bagus ning kok nggawa wedhus. Ning kok wedhus digawa munggah nang pendopo. Kanang-kanane apa nek wedhus nganggo jam tangan apa ya? Lho nganggo jam tangan kok diarani wedhus? Bisa omong-omongan. Nek ngono kowe wong sanes. Apa? Kula lu gedang goreng. Gedang goreng kok ana mripate. Wis ngerti ana matane takon apa wong. Kula nuwun kula ingkang sowan kiai, kula ingkang sowan. Aku dudu kiai. Aku lurah. Aku lurah inggih. Ngaturaken pangabekti kula. Ya tak tampa cak bagus tiba sepadha-padha. Bocah ngendi jenengmu sapa? Kulo saking Purworejo, nami kulo Semedi. Semedi, binggi. Kulo namine Jiweng, mbah. Ora takon. Jeneng kulo niku ora takon. Bedes didol murah, ora dinyang. Menika pundi? Iki Jero Agung, Kecamatan Klirong. Menika Jero Agung, iya. Ana apa kowe teko ning Jero Agung? Midherek kabar panjenengan tiang ingkang linangkung, tiang ingkang pinunjul. Keparing kula badhe nyuwun senjata pitulung sing kok karepake. Kula mlebeti sayembara wonten Mataram nanging kula kawon. Carane perang tanding kalian ratu ning begal. Ratu ning Brandal naminipun Gomo Wijaya ingkang risak kadipaten ngambal. Iya kula kawon. Dawipun sinuwun Mataram yen kula saged mejahi
ngaturaken sirahipun kula badhe dipun dadosaken bupati kepareng Pak Lurah. Kula nyuwun senjata pitulung, nyuwun pengayoman panjenengan. Oh, dadi nek iso mateni Gama Wijaya didadekke bupati. Mekaten. Iya. Gama Wijaya ki muridku, kae muridku. Muridipun Simbah. Iya. Oh. Dadi murid ngriki, Mbah. Iya. Orang ngira jebul muridé malah maling-maling kene. Shh, aja kurang ajar. Aku ora marai dadi maling ning kelakuane sing tindak ngono. Oh, nggih. Amun sida mawon, Mas, gendak dadek maling teng ngriki. Nyuwun senjata pitulung tak saguhi. Nek kelakon bisa menang Gama Wijaya mati. Inggih. Nek aku titip kemukten karo kowe kepiye? Aku nunut karo kowe. Nunut menapa? Kowe tak sili anakku lanang iki jenenge Handoko. Handoko. Inggih, karben maju perang mungsuh Gama Wijaya bareng karo kowe. Tak paringi ngambet pusakaku jenenge Telempak. Pusaka Telempak. Iya. Ning aku janji. Des pundi? Besok nek kowe bisa dadi bupati. Kowe dadi bupati Ngambal. Inggih. Titip anakku wedok peken dadi bojomu. Putraku wedok dadi bojomu gelem apa gelem? Piye paman? Ampun purun. Nggih kula mawon. Shh. Cangkeme. Kurang ajar. Inggih kula nderek. Lung durung rupane ayu napa ora? Mesti ayu. Kula nderek saguh. Inggih. Handoko nuwun dawuh. Bareng-bareng karo kakangmu. Jenenge Semedi, pangkate juru tulis nang Purworejo. Petukno kakangmu Gama Wijaya. Gawanen pusakaipun bapa Telempak. Ya iya, nyuwun pamit Rama. Oh,
aku. Iki anake guruku. Koe Handoko, koe momonganku wis ngerti aku Handoko. Yo. Koe Kakang Gama Wijaya. Loh, arep apa koe? Arep aku ndareke Kakang Semedi. Dadi pintos rayane wong Mataram. Mlebone Gari Pandoyo. Tak pateni koe Kakang. Endah-endah dadi murute bapakku. Lah kok koe dadi garong? Koe dadi brandal. Perahu saka dipatenmu Kakang, Kakang Gojo. Lah wong apa kuwi? Gawe wirang karo bapakku. Bapakku arca balik senjata ning kalbe. Bocah mulang kaya guru, nuturi kaya kaki. Sedeng bapakmu rawane karo gula kok kowe melu-melu. Ora kena kanggo tumindak nakal. Ora peduli. Tanding karo wah bayi wingi sore. Jajah aku sabut ya mati dene aku apa kowe. Allah ya Gusti, paringono pengayoman anakku, paringono pengayoman Semedi sing jaluk tulung, ngelmu tak paringake karo kowe Gama Wijaya, kepinteran paringake ning kowe jebul kowe nyalah, kowe menceng, kowe laku ngiwo. Gama Wijaya, Gama Wijaya, seko kaduan aku weruh. Kowe perang tanding karo Semedi, Semedi kalah. Mungsuh karo anakku lanang Handoko sampyuh, ora ana menang, ora ana sing kalah. Padha digdayane. Oh, ya ya member, member, member. Awet kowe ditunggeng karo bibimu. Kowe ditulungi karo bibimu. Mati yo bisa urip, lara bisa pulih meneh. Lengo klentik ingkang ana telempak manggon ana sentong tengah. Ana sentong tengah iki sing dadi rambatan menangi Gama Wijaya. Oh iya. Gandeng kesaputing sore mongso kurang dalan aku. Mangkono Nyai Cerewet bibine Gama Wijaya dremimil lambene umak-umik nunggali sentong tengah lengo Jawa lengo klentik diane ora sidem jenang abang jenang putih dungane Gama Wijaya menang. Gama Wijaya urip mungsuhe mati, urip mungsuhe mati, urip mungsuhe mati. Kesaputing dalu Gama Wijaya wangsul kerasa kesel, kerasa ngelih buka pogo ana daharan ana dipun pangan marang Gama Wijaya cekap dahar merpeki marang bibine. Bibi, aku njaluk ngapura. Aku rumangsa krasa kesel nggonku perang pancip surup srengenge. Leh perang leren. Oh iya ya nggih, ora dadi ngopo nek aku leren. Nek butuh pijitan kowe tak pijeti, ya nggih tak pijeti ora. Nglatak godhokno wedang aku sentuk banyu kondoran.
untuk banyu kunduran. Malah nek kowe ngletak liwetno dhisik yo nggero ora ketang karo sambel utawa karo uyah. Nggo ngimbu kekuatan ora usah diliwetke, Bibi. Aku njaluk ngapura pintane Bibi tak pangan. Pintan apa? Sing ning opogo. Ning pogo kae sego tak pangan. Itu Bil. Kowe mangan sego sing ning pogo, Ngger. Iya. Kok pangan? Aduh, Ngger. Anakku Koma Wijaya, anakku kowe kepiye kok ora takon karo biyungmu kepiye to, Ngger? Kae dudu pintanmu, dudu panganmu, Koma Wijaya. Loh. Wong pangan dipangan kok Bibi nangis sebab apa? Nggih, pangan kae dudu sego, Ngger, dudu sego. Kae ketan ireng, Ngger, ketan ireng. Ketan ireng. Iya, wis ora apa-apa wis tak pangan. Ngembe kekuatan. Kowe juro ngerti, Ngger, kae wadanamu, kae wadimu. Nek nganti kowe mangan ketan ireng, wadimu kowe calon bakal cupet umur. Wow, wow. Hei, aku. Pakcok Ingkang Rama Lurah Jero Agung donga tanpa pedhot. Bisa anak lanang menang mungsuh Koma Wijaya. Nyandak kelewang satebah gedene den tugel gulune tro tugel. Wis kok ketro Kakang. Iya, njur karemu. Kowe tunggu ana ngambal di utawa bali ana klira sinuwun ngaturaken sirahipun Koma Wijaya.